Mabur, cekeli. Bocah ya minta belak dedek. Mabur, Mbak. Pik. Mbak maburnya mendot balik. Aku nonton ya oleh. Boleh kae. Kamu kapan nih dari sini? Waduh udah berani kecil. Bapak, Kae kok anggere nganu kan mau kae sing. Bapak, Bapak, sing tangane sing ngucep lho. Oh, Pak Rabun. Mbak Rabun yo. Mbok. Soirin. Anu Pak ya. Paling kos murah ya Rabun kan ya. Si Soirin. Soirin. Iso. Ngusene bapak. Oh, Pak Polis mati. Ya kan ora mungkin. Polisi mati. Wong kan anek sing ngomong ora mungkin. Kok dibagi lah iki. Iki bedane kae kok dibagi. Tunggale mbok piro? Soirin kok. 6. 6. Iki wae sing ngurusi situ. Ya kok iso ngomong generasi tunggal ya. Jangan deh. Generasi pirang-pirang yo. Iya, berapa? Ya sing ngaduk lah. Ya kowe Tunggale lho. kabeh lah. Tapi kan Kakak ya kan ora ora ndara weruh iki, Kak. Saiki wis weruh tunggale akeh nang Jawa. Ngomongnya ora enek padha ngomong. Dan nang Jawa ndang sapa lho? Disuti. Ayo, lah ya aku yang ngandani dulure mbok ya, Le. apa Mas murah? Ora harus jalure sing ngomong. Meng ora mandhet nang dulure mbok, krana dulure mbok. Artine ki anu ora Beda. ngerti jalur apa kan. Aturane Pak Yahmin ya, Kang. Tapi kena Pak Aturan iki sing nek masjid kuwi Dah iya Pak Yahmin dene parabon ngurusi wong padha miring kabeh. Wis Tapi tuwek kabeh. angger rono pasti langsung disetir nang kono. Iya. Diatur. Asale wong gaul carane kayak Lah Mas. sembayang ya langsung nyet lipat. Aku ora rono ya, ora rono aku wiridan ngono ya. Orang ngono le, lah sembayang backup terus bangen. Sore kono sembayang ora cukup-cukup ruko sih Heeh, aku, jadi- mbak ruko. Aku golekin nang masjid ki enggak enak. Orang kayak itu enggak ada makna. Lah terus, ya pakai gamis ya udah. Iya karo kumbet. Karena jilbab kita gede, pakai kaos kaki ya wis. Sing enek ruko kan emang cuma di Indonesia. Kowe lunga lah mang Arab, mang Malaysia enggak ada makna, enggak ada. Oh ya penting nganggo kumbet gede wis. Iya, mang kayak gitu. Bagus. Malah pena nang Jepang, Taiwan, enggak ada makna. Malah pena berarti. Jadi dia cuma pakai sarung tangan, kaos kaki, jilbab ini aja udah. Heeh. Lah aku nganggo kumbet Pak. Karo rok. Iya, mbak kayak nggak kumpul sampai rok. Bukan nanti gua aku karo. Heeh. Ya wis Saya rene. salat. Jerene wis pacar, jerene urung isak, urung apa-apa salate ngono kuwi. Sorene pacar ya niat bar salat maghrib aku ya kurang ngono tok. Aku senang gak enek ngono. Kayak macul, kayak liren nih. Ndi? Weh, macul Pak De. Ya anak. Mek kakung kayak Mbak. Gering anting anu ya. Mek bengkok. Wading jelek. Nek dia mau wong ya apa suge-suge nek lah suge lah jeneng rantau. Oh, dan murah itu ya Pak. Nek gak perantau ya kaya kaya Mbak Mariatun kaya. Iya. Wae mah gak wae. Ini wetok kan nekat-nekat. Cara nangone dhewe wis oleh, ngene dhewe kan ora oleh jamane ngono kuwi. Macul-macul lho wedok di dewi lah. Ora entuk, ora enek. Berarti alhamdulillah Wi jadi perempuan Sumatera ya, dimuliakan. Ora enek wong wedok berdikari ngono kae renek. Makanya direwangi padu karo Pak Heri. Anu lah. Oh, kono mangkato. Wawa guys. Wong-wong wadok nang- Awas, ngato. Angin-angin semilir lho penak. lah ya nang wong wedok kaya ngono kae wis sengsarane kae kowe ya wi. Oh iya. Sambatan. Di Kang. Kae? Sambatan kan. Ya mbuh paling. Kerja. Anak itu